ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke babak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak gong. Sik, kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namun nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Truk. Lho, tenane, tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Koro. Bagong. Lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak gedumelan jangkeme ge wis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa mbingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek ngomong iso kekanal gedhek ora lancar. Oh iya. Mula utuh dina iki nganti sing jenenge kowe akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku ngomong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa kepai ora nggawa pustaka Jamus Klimasada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud manungsa nenen. Cengel aja ndas. Oh ya. Nek ndas edan aku ya. Taunana Windanana ora najan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong. Rawe tatat. Rawe tat. Tarandas. Malang tak. Putung. Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki, Tru. Wani karo ora iki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara ya, Tru. Kanggo bengok-bengok genti kowe. Lho ta. Nek dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nek mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karang mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka ulikan dene Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Klimasada. Nun. Sapa sing cilik gedene saka ulikan dene Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Klimasada. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Klimasada. Tandhingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwan? Durowati sapa? Lho.
Prabu Sinun Prabu Drawati ya Sinun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketoke arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak tak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong ya Prabu Drawati? Lah kula ngomong teng pundi? Kowe ngono kaya Prabu Drawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sun Prabu Drawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Yai Prabu Drawati tenan. Nek panjalmane musuh kedung Dresa dijajaki. Atrine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngonekke yen Yai Prabu Drawati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten ndek niat kaya ngoten niku. Ning kula mengilike Sinun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Drawati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok yo ora entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni somong kowe. Ya, Tru. Kakangku insinyur ya, Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro. Pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintahing Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata manjur Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing nggo ragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing nggo ragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Dunekke piye? Dunekke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing guragat cengele. Sing muni ngono Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Tru, minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo tak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok.
Dapur kowe kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Truk. Iki mau muni piye, Truk? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada jejane? Ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae apa piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Konjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Ade aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok ngapa, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandhang, kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Merga jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus Gong terus. Ayo semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku Gong, aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong, sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Nggre bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Dar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Sak kulino nek ngomong iso kanu gedhek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud manusa cengel aja ndas. Oh ya. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat. Tru. Rawe tarandas malang-malang tak putung. Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki, Tru. Wani karo ora iki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis anu wis guluku wis lara ya, Tru.
Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nek ngumule. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karena mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit dene pun ora dewa. Menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit dene Baladewa. Menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadidyaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Tandhingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe yo gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso ngelake aku bayangan pustaka Jamus Lima Soto. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep ponokawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang nek kula gane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen to. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus ngarepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane ora dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos juragan nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati. Mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penake madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek rak tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petruk ya modar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Gai gendera putih. Sirna Margalayu. Ayo, nen dipampane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temu ndi papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni apamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Nggih kira-kira sawang saka wadone. Oh, mama ora sida ora sida.
Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuhun Darawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuhun Darawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun. Parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa Nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun. Pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngonten niku wis Petruk niku bola-bali wis nek ndi papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng Den, iya sing ati-ati, Bagong, iya sing ati-ati. Aku balise ya 6. Nggih. Nomormu dhisik mbiyen to? Tasih. Awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuhun Mandura ki gojek. Arep kae pepunden, arep kae ki bendara, ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuhun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuhun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Truk. Nek perkara leku gelut karo Sinuhun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajahe kaya wedi nglakoni iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuhun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuhun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuhun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene Truk saiki. Nek miturut aku lho, ya. Nek miturut aku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Benere awake dhewe mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mulasara karo awake dhewe, sapa sing arep gendhak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatut kanca Antarja karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dheke ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip ki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa kowe musuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe,
Kerubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong iki. Asli ora goro. Aku nek kene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ora beres. Oh iya. Wis pokoke kowe rasa sumelang. Aku nek ganti kathok abang ngene iki, asli aku mengci ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja sumelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Tinuntut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawiya gelar ira wang Darantasena ya Truk bakti kula katur nggih Den ya tak tampa pangestu tampan ngono ya Pitruk nun nggih sangat anggen kawula mundi Darantasena ya Gong bakti kula katur nggih Den ya tak tampa kok pasuryane ora kaya adate sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho niki kok kaya ora ana piye niki sik perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku nggih wangsulan Truk ya ning kok saniki kaya mboten lega jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangendikaning Prabu Mandura yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak lebokke pakunjaran. Kok iso? Kok iso anta? Anta sapa? Antasena kuwi. Kok kula ajeng dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene, ulungna tanganmu tak bondo. Bagong Sisan tak bondo lebokke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur. Iya. Mundur terus. Iya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro kene iki ora. Sik, Mas. Masalah kowe arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Ning mengke riyen menyingiliki kidik Wirataya. Apa, Truk? Menyelidiki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Alah. Menyelidiki. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton ora ngel-ngel.
Sebabe apa kok wani karo Sing Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ora iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Syaratnya siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus Lima Sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petruk, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene, Mas. Perasamu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Umpamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ora iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku ento. Ento iso ketemu Antasena. Undang-undane ento. Ento itu Kang Nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Jebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulate duwe lho. Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandangane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Berarti kurang seru. Aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Boktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Suwenake wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Ning nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wul dadi critane ngono to. Aku wis omong. Kuwi ladalah, ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah,
Nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kalih kula. Matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, Truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, nggih pun. Karena sampean niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus ngubyang-ngubyung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku, getun tiba mburi. Menawa jenenge Cibubur. Lho. Kok dadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Ya, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruta Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek kaku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing tenan iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wis go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Lha medan pundi? Medan iki engko. Ah, ora. Niki kok, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ah medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Kowe nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garukaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lho nyerotok le bangu kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Gong. Wis. Lho kok ora ono, Tru? Ha wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndara Antasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur kok ya, Tru? Ha iya. Mongko Ndara Antasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis ning kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, ambles bumi. Carane ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora. Kula kenter kali.
Kalau kula kolak kaca, wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep tak kolake pira? Plek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara kanca arep tak wedeni aku arep ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Non. Petruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den? Petruk. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sinten Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Sinten Prabu Mandura. Petruk. Nun. Tekan kene aku bakal mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga tak pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati karo kowe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Kula kelas kali kula katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdagara. Aduh kula keling. Kurdagara nek kiri-kiri. Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mangpet jai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem matine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sinten Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani. Arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gento, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak, merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen Pak gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kan jaman sampean kula iku ngomong. Sampean ora keli kan jaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Supaya kunika nyumurupi Ndara Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk sengelmu lho Gong kowe. Keseron wae, keseron Durjana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula.
Sing ngelingke Ndara Werkudara sapa? Kula ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu. Bola-bali to ngoten niku. Sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Kedadi sampeyan. Saniki ajeng motol ndas kula. Ya kebangetan to, Den. Nek sampeyan pun mentala monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang Potol. Niki mboten drat-dratan ngoten. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak nganggo diuntir. Mang Potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Deng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina biyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, soma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petro, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batrene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis larat. Putu ora iso diwulang. Mikir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku putune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-unekke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Mending anane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Duapur. Gong non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bubi kari batin tok. Oh nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora ndek perasaan kowe soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni ewu sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Niki mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih? Yo. Njajal kula sing Kang Supanadine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dhehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sareja kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing ngangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane.
pamer. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong, nggih. aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarak tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Duk deng samaladeng. Pilih tanding boboting yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentir. Kae nek tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae. Tinumbak bengkung sinuduk kejel-kejel. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa iki ora apik. Baladewa iki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya iki mung kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh, pati aku. Wah! Piye, Kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Waduh, Kong. Panas, Kong, dadaku. Panas, Kong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh, Kong. Aduh, kono. Kapok ora. Ayo ora nonton Ndara Antarjaya gletak iki, Tru. Ora gleleng aku. Ayo. Ayo, Gong, ora ngono ki, Gong.
Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Panas banget le. Oh, gleren aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup to? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndarantasena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku kok mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke aneh damu apa ya? Ya sajae ngono. Wah, niki nang mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah nak. Sunane metu iki omong. Omeng meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu iki kedhep apa ngapa? Kodhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ra salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura, Mulane tak kon ndelik. lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Weh aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Atus kula mungsuh Prabu Baladewa. Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani ento aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Matur. Wis selesai. Arep ngopo saiki coba? Siwa Mandura wis nesu tenan duka tenan. Petruk kantong bola ora minggat sing paning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki, Go. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae Le, didum Le. Oke. Sing maju wae aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe mung ngarepe endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petruk Kantong Bolong. Sing jeneng Petruk Kantong Bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong Kantong Bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik Truk, wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Ya. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel, kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk Kantong Bolong. Ical wujuding Petruk ana nata Mandura.
ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak. Gong. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe nemu nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane, tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe pancen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Koro. Bagong. Lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah gedumelan jangkeme gewis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndongake ganti. Nggih. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tanja Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nene nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngono-ngono lepas oparane jembara. Ayo, iki nane Mantura Prabu Baladewa.